kuat apa enggak? Enggak. Oh, kelihatannya kuat. Masalahnya kalau digini-gini kan enggak patah, itu berarti apa? Ngetes kuwi pisan tok lho, Mas. Loh, ben kuat Iya. Anana pacaye apa tidetna apa tia apa tikeke apa tito apa tikututut apa caye. Mantis lagi ya? Iya. Itu ndas kamu kemeringet. Bau. Ini Bau bukan- itu badek gitu loh. Bukan keringet Kayak ini. bau-bau ini loh, badek gitu. Kita tampilkan Cak Yudo Mayangkara Niken Salindri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Najan saanane sing penting roboe. Ngombe kembang rasane kaya ngombe susu. Sampai cucu wis gak roboe. Kakak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi karo tak berjuang tekan janur melengkung siji aku bangga karo kowe wis apa wis aku ora bakal mikir Kowe aja sekolah. Sakura bakal kota Kediri istimewa kowe siji aku bangga karo kowe wis gelem nampa apa anane tresnaku ora bakal mlebu Kediri istimewa ibarat kaya kota Kediri Kediri istimewa luar biasa Istimewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jamaah luar biasa Mas Lodong biasa. kompak awan-awan mangan bubur wong sak lapangan burengan panjang umur awan-awan mangan roti wong sak lapangan burengan banyak rezeki mangan telo dicampur lodeh Pak Mujiono duwite akeh neng Jakarta tuku pitik Bu Vigina makin cantik luar biasa Mas Lodong Bu Vinanda banyakin cantik Bu pokoknya. Vinanda cantik wali kota terpilih Kediri ya iki
iki acarane kan syukuran. Syukuran, Mas. Masyarakat kelurahan Burengan Burengan dan sekitarnya. dan sekitarnya sing dipromotori karo Mbah Lurah Mujiono. Wah, tenan. Tepuk tangan untuk Mbah Lurah Mujiono dan semuanya. Wah, hebat. Iso-iso wong salapangan diseragami kabeh. Heeh. Wonge Mbah Lurah. Pancen ya luar biasa kok iso. Iya. Apa meneh iki panjenengane Ibu Wali Kota terpilih Kota Kediri ya Bu hadir Vinanda. malam hari ini Bu Vinanda. Nggih. Wonge cantik ya. Cantik. Modelnya kayak tilasan kumbien ini. Ngawur iki. Ya tapi nek Bu Vinanda orangnya cantik, langsing ngono kae. Langsing, Beda karo bojoku. Bojomu gini ya. Jan kaya tergandeng ngono kalau gawedi. Potongane modelnya kaya iki lho sing lungguh sila iki lho. Ya lemu ngono kuwi. Aja-aja kuwi kok bojomu. Ora tapi wong iki nek duwe bojo lemu itu harusnya bersyukur. Syukure nggondi? Wong lanang duwe bojo lemu itu adalah barokah. Sebabe piye, Mas? Soale ning ngisor iso dadi kasur. Heeh. Ning dhuwur iso dadi selimut. Ya. Ning iringan iso dadi guling. Oh iya. Walah kelonono setengah jam ning sikil iso kram ngene terus iki. Nek iki ya. Iki Gus Powim pasangan Bu Vinanda ya. Oh Ibu Wakil apa Bapak Wakil Wali Kota. Wali Kota terpilih. Bapak Powim, nggih Selamat selamat malam, Pak. nggih. Luar biasa pasangan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Kediri ini memang pasangan serasi. Ideal. Ideal dan saling melengkapi. Saling melengkapi, Mas. Makanya saya itu patut berbangga menjadi warga Kota Kediri. Bangga. Karena apa Mas Lodong? Karena Di tahun-tahun yang demikian ini ternyata persamaan gender. Wanita dan pria, laki-laki dan perempuan itu ternyata sama, bahkan lebih unggul wong wedok. apa iso ya ora to, Mas? Wah, berarti kowe kurang pengalaman. Kok iso lebih unggul wong wedok iki lho? Piye? Iki ngerti iki jenenge apa? Iki ibu jari. Ibu jari. Heeh. Jempol itu disebut ibu jari. Ibu jari. Oga enek bapak jari. Oh iya, jempol iki sampean ibu jari. Dari Sabang sampai Merauke disebut Ibu Pertiwi. Oga enek Bapak Pertiwi. Ya ora. Iya. Jakarta disebut sebagai Ibu Kota. Oga enek Bapak Kota. Ora enek. Cara bal-balan. Iya. Ibu menang papat, bapak kosong. Menang wong wedok. Lah, ya ora iso to, Mas. Terus saiki meneh akeh Apa? kota-kota besar bahkan di kota Kediri. Nyapa, Bu? Iki banyak jalan yang menggunakan nama wanita. Apa? Jalan-jalan menggunakan nama wanita. Contohnya? Jalan R.A. Kartini. Terus? Jalan Dewi Sartika. Hah. Jalan Cut Nyakdin. Kabeh gawe jalan yang make nama wanita. Tapi, Mas, Apa? lek posisi keadaan macet, Heeh. ya tetep liwat dalane wong lanang. Kok iso liwat dalane wong lanang iki dalan apa? Dalan tol. Ya ora? Jalan tol sing duwe. Sing duwe jalan tol iki wong lanang, Mas. Lah jalan tol iki mancepe ning ndi? Mancepe. Mancepe ning bumi. Bumi kuwi sing duwe wong wedok sebabe bumi ora enek pakmi. Nek gak enek bumi arep mbok encepne ning di tolmu. Nah, iya. Tolku ya sak encepne sembarang-barang ra kenek ya. Mulane kita harus bangga dengan seorang ibu. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Tepuk tangan. Kasih ibu kepada tak terhingga. Hanya memberi bagai sang surya menyinari dunia. Tepuk tangan anak-anak. Wah, ibu-ibu Burengan iki kabeh lulusan PAUD gitu ya. Lagunya apal. Tapi Loh. sampean paling lagu ya mek kuwi-kuwi ae. Loh ngenyek, jangankan lagu anak-anak, lagu ambiar, lagu dewasa, ibu-ibu juga menguasai, Mas. Jajal. Coba coba dige. Ngomong tak turutane. Piye suarane enak ta? Aku ramal salah
Sing penting kowe tepuk tangan. Luar biasa ibu kene. Apa mbok padakne mbokmu apale mung iwak peyek. Sampe lek perkara lagu-lagu aku percaya, tapi enek mesti lagu sing sampean ra iso. Wah, aku segala macam lagu menguasai, Mas. Aja nyepelekne aku kowe. Aku kancane Niken wis tahun-tahunan. Menguasai lagu Kit Niken isih cilik. Niken umur 4 tahun. Aku wis kolaborasi karo Niken. Sembarang lagu menguasai, apapun lagunya menguasai. Tak tes lagi, Mas. Oke. Saiki sampean ning ngarepe warga masyarakat Burengan iki. Jajal nyanyekno lagu yang tanpa memakai huruf R. Lagu yang tanpa memakai huruf R. Alah gampang, Mas. Lagu keroncong toh? Keroncong jajal. Bengawan Solo tanpa R. Ri. Ri. Oh iya ya nganggo R ya. Kuwi nganggo R kuwi. Langgam aku iso langgam. Langgam. Yen ning tawang ana lintang cahayu. Ora nganggo R. Aku ngenteni tekamu. Ya ora. Marah. Alah iki lho. Marah. Oh iya, lagu dangdut no. Apa ya enek? Enek lagu dangdut sing tanpa R. Apa jajal? Lagune Rita Sugiarto. Ya. Ra. Apa? Lah kuwi R kabeh malah. Sing nyanyi Tobil, Mas. Ora enek R. Kok iso teko Tobil barang iki lho. Lah penting kan gak enek R. Yo kabeh semua lagu itu pasti menggunakan huruf R. Enek, Mas. Apa? Lagu yang tanpa memakai huruf R iki ya enek. Ora enek. Enek. Apa lagu sing tanpa huruf R? Lagu anak-anak kae ta. Sing endi? Lah. Setunggal tambah satu. Iya. Itu lagune sing piye? Satu tambah satu sama dengan dua. Oh iya. Dua tambah dua sama dengan empat. Oh iya, renek R. Empat ditambah empat sama dengan 8. Oh iya. 8 tambah 8 sama dengan 16 tanpa R. Resik, Mas. Lah wi lagune dibasakne Indonesia, tapi nek Jawa tetep nganggo R. 1 tambah 1 sami mawon loro. Ngono. Loro. Oh, nganggo R mesti. Ya ora. Ya kok jajal, Dang. Ora ro cara. Dang jajal ta? Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Kalih tambah kalih. Sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan sami mawon 8. 8 ditambah 8 sami mawon 16. Oh gak loro ta? Nyapok kok loro nyapok. Awake ngetes ibu-ibu coba G-nya tadi di mana, Mas? G-nya tadi. Mudun dong. Ya. Ben saya rumaket. Ngomong. Tak turutane. Aku ora masalah. Sing penting kowe Bu, sampean sedang dong. Sampean gak apal kok mangat-mangat tok lho. Sampean mboten apal, Bu? Mboten saged. Nanging apa? Walesanku ning kowe luwih milih dhek. Kurang apa, Bu? Berjuang. Alah. Kowe malah enak. Coba kowe sing ngetes kowe jajal. Ora.
Ngene lho, blangkonmu copot lho ben nggo kenang-kenangan. Monggo, Bu. Monggo. Bu, monggo, monggo. Aja. Blangkon nyilih agung kok malah. Dong lah, Dong. Tanggapno Mayangkara karo Nik. Tanggapno Mayangkara karo Niken larang-larang malah turun. Oke, genti kowe ngetes lagu. Kowe genti. Lagune ganti no. Yo ganti terserah. Lagune Deni Caknan kuwi iki mesti paham. Iso no. Burengan no. Yakin no. Sumpah ing janji. Adane dipas kele. Kurang-kurange cenanane. Asik. Liyane kuwi lho sing nadane rendah lho. Iya, nemu jajal. Jajal nang piye? Pas repe. Refe nemu sing nggih. Lho, ya mbok kok mulane tonanu diapalne ben kena dienggo ngenekan. Sing piye lho Bu nemu ki? Lemu kowe. Nah. Irang. Oh, lah iki lho sing apal iki. Nah, ya. Refe langsung. Oke, Jang. Kowe sing paling aku mbok sing rebes pujane anggah Cangkeme iki lho kok iso wis pas wis penak lho ngarepmu wis penak kok jajal baleni to dipas. Dang. nemu kowe la. Dang. Refe piye Bu? Kowe sing paling ngerti. Aku mbok semak pepujane bange sabar Ngomong aku muga selawase dadi siji. Asik. Matur suwun. Pun maringi segemari. namun Sirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun. yang pergi Tepuk tangan. Luar biasa jan. Ibu-ibu burengan tak akoni ya Pak. Matur suwun. Pak matur suwun nggih, matur suwun Pak nggih. lah apa wis dikai lah wis matur suwun Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Tangannya di atas semua. Ra re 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 ra. Yo. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra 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 re ra re ra ra re ra. yakin Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra ra re ra re ra. tombo Ra re ra re ra ra re ra re ra. Ra re ra re ra ra re ra ra re ra re ra. tombo Ra re ra
rera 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 rera. Kok nesu lho, kok nesu, tapi nesu yo gak pas gitu ya. Lah ngono Tombo Ati nyanyine kapan wong rare rare. Kowe pengen nyanyi lagu Tombo Ati to? Nyanyi. Oke. Ra re ra re ra ra re ra re ra ra re ra re ra re ra re ra ra re ra. Yen aku kangen kangen karo sliramu alus-alus fotomu neng HP-ku Yen aku kangen malah kangen karo sliramu atas sawang-sawang fotomu neng dompetku jenengku neng atiku luar biasa. Mas Lodong, Dalam Mas. nek cara awake dhewe nyanyi itu sudah hal lumrah, hal biasa. Tapi ada lagi yang istimewa, ada lagi yang luar biasa. Apa? Kalau kita nggak berkolaborasi dengan Mbak Niken Salindri. Mbak Niken. Iya. Owner Mayangkara. Lho, Campur sari. owner Big Boss. Big Boss. Terus ya pokoknya lah sing duwe terop, sing duwe iki apa ki taman. Ora ya campur sari iki lho. Lah ya campur sari Mayangkara. Ini Mayangkara. adalah campur sari andalan Kota Kediri, Jawa Timur, bahkan Indonesia. Indonesia. Tepuk tangan untuk Mayangkara. Loh, kisinan. Biasanya nek tambah nek tung gentak tung jajan jajan jos ngono ya karep kuwi. Oh, kisinan. Mayangkara padane. How are you, my love? I am fine. Oh, My yes. honey. My love. Yes, my honey. Aku kangen banget deh sama my love. Yes, I am juga. Yes, I too. You Yes, kangen? yes. Oh my god. Rupamu kayak god tenan. Kowe lho. Omong apa ngono ora Lah gelem. apa iso kaya aku dajal ndak? Ayo dajal. Mbok Jayu. Ndase kaya kentang. Kentang ra pangan lho. Ayo ngono lho. Mbok Jayu. Mbok Jayu, what is the Mbok Jayu? Mbok Jayu apa lho? Lah kaya kowe mang Mbok Jayu. Mbok Ayu, apa kabar? Ngono kok Mbok Jayu. Ho sapa? Mbok Ayu. Ho Ayu. No, I don't speak. How How are you? I don't speak. No, how are you? No. How are you? How are you? How are you? No, how are you? How are you? No, how are you? You see, dog. Apa ini? Dog itu ganteng. It's crazy. Crazy. Crazy rich. Crazy apa? Crazy itu tampan. Dog ganteng. Yes. Aku dog, aku crazy. Terus? You is monkey. Mangki apa mangki? Cakep. Bapak Ibu, kula mangki. Cakep. Cakep. Berarti? Mangki. Berarti? Aku dog. Nah. Aku crazy. Aku mangki. Alhamdulillah Bapak Ibu sak mburengan dog sedaya. Sing dok iku wetok. Khusus orang Khusus gundul. wetok, cah goblok. Orang gundul berambut jem. Dia kayak jem. Jempol. Ini loh maksudnya. Kayak cap jempol ini kan ya. Nggak, cap jempol. Coba. Untuk jem kuwi paling. Iya iki lho. Iya aku ya. Ya Allah, si Raya aneh, Mbak. Iya kayak cap jempol. Iya bener ya? Cocok ya? Nah. Apa? Loh, si Raya muni.
Gethuk asale saka Thailand, ndasku remuk engko bayaran pira? Kok iso iki lho, kok iso. Jangkeme loro to cah iki? Ndi? Siji. Sing siji iki. Siji. Sing loro iki. Lah iki Rene untune lho. Iki ya cangkem lho. iki ndas gitu. Kamu bisa nggak merayu Mbak Niken? Coba kalau Iya, kamu, tunjukkan kalau kamu itu kalau suka- kamu itu benar-benar seorang pria sejati, paling tidak kamu bisa merayu Mbak Niken supaya luluh lantak hatinya. Wah iya. Soalnya aku tuh tidak suka dengan lelaki yang ganteng, tapi aku tuh suka dengan lelaki yang penuh dengan effort. Nah, kalau penuh You suka, know is effort dah. dia itu suka lelaki yang punya ekor loh. Kok so ekor? Oh enggak loh, Effort. Nah, Effort. silakan dirayu. Silakan dirayu dengan Cepetan. lagu yang romantis. Iya ya. Satset. Rukun Islam. Wah, rukun Islam. Bocah kok iso goblok mulu ngrayu wong wedok rukun Islam. Lagu yang romantis. Ayo. Bocah ngerendasi kaya neker. Ih, aku takut. Ayo, Enggak. silakan. Lagunya apa? Loh, lambo. Kowe kalau ngrayu apa kok? Wong ayu tresna. Nadane lho, Kang. Adane dipasne to njaluk sik. Piye to, Mas? dipasne. Sak pira lho, Pan? Wong iso. Wis sak kuwi. Ayo. Ayo. Nah, Wong ayu tresnamu Pas, kinaraya tombo susah jro. jangan kamu duduki, biar aku yang menduduki. Atiku Coba kuat apa ndak? enggak. Dites kuat apa ora sik ngono lho. Iya, Dites sebelum kuat aku apa ora aku sik sebelum duduk di pangkuanmu, iya. Kuat apa ora? Urung dites Dites kok dulu. karo nyanyi. Gage nek arek ngarep. Wong ayu Tak tes dulu ya. Iya. Ayo karo nyanyi. tresnamu Oh, kelihatannya kuat. Kuat. Masalahnya kalau digini-gini kan nggak patah, itu berarti apa? Ngetes kuwi pisan tok lho, Mas. Ben kuat apa ora ngono lho. Lah mak njot-njot kene kaya gogrok iki sembaranganku. Lah aku ditukokne nek mandak sikil rapate penting ya kok. Cek Dah, cek lagi. to sikil cadangan Sikil cadangan tuku ning ndi ono Indomaret ngono lho. ning tengah Jawatil ngono. Wis dudu sikil, Mas. Ayo ndang kok cengengesan. Dang. Kon dike mau. Wong asu. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jro. Sik. Ning batinku. enak. Wong bagas santap narasa atimu tresnaku tulus ning kalbu. Sanadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sena. Ada telek. Senadyan nyawa oncat sakaraka wis tresno rapi sadi bisa. Bagus ya. Iya sayang. Yuk kita nyanyikan lagu ini berdua. Aduh, kok lagunya itu sih? Ya silakan terserah Kamu kamu bisanya deh. lagu itu mulu ya? Aku bisa yang lain. Apa? Yang lagu baru dong? Bisa aku yang lagu baru. Apa? Cakep Dek banget. zaman Kok itu toh nggak mau aku itu? itu sudah kuno ya? Iya itu sudah kuno. Yang kekinian. Iya yang kekinian. Kamu bisa lagu Thailand enggak? Bisa Coba. lagu Thailand. Iya. Apa yang mungkin iso? Lagu Thailand yang kecil mas. Mas cik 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 ciki ciki bum bum alalala ciki ciki bum bum alalala. Bukan yang itu. Hah? Bukan yang itu. Itu kan
coba Kalau lagi aku Thailand dong. nggak bisa, tapi kalau tai kebo ini aku bisa. Tai kebo. Ini Lalu tai apa? Ini Tai tai apa? letong. Tai kucing domongnya. Kucing kok cilik. Anak nampak saya apa dikekek mah apa dia apa dikekek apa tito apa dikut kut kut apa saya ya anak nampak saya apa dikekek mah apa dia apa dikekek apa tito apa dikut kut kut apa saya Aku iso aku pas gon. Wok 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 wok. kuine untuk Kuwi kuine senggake kuwi. Lah tai Aku- kan apa? aku juga bisa lagu romantis Oh, coba coba aku mau nyanyi sama kamu aja kalau Iya. sama Om Yudo kan sudah Sudah sering biasa. ini waktunya sama kamu ya kan? Romantis ya kan ya? iya itu das kamu kemeringet bau Ini bau bukan- itu badek gitu loh Bukan keringat kayak ini. bau-bau ini loh badek gitu Ini bukan keringat. Ini Apa? memang dasnya itu berair gitu loh. Jadi Sumber air sudekat. kayak itu loh kayak air mancur itu loh itu blonggot Yuh, itu blonggotnya metu semua itu Ini ya ya biar dibersihkan dulu ya. iya kamu kok jijik Kabar- gitu Kamu biar betah sama AA namanya. Dibersihin dulu. Ini apa teman? Muhammad Rasulullah la ilaha illa Qur'an la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bapak ibu-ibu, panjite kersanipun budal piyambak ya. Walah gobloke ayo sini sayang nggak boleh nggak boleh mainan mati-matian nggak boleh budak toh ayo iki lho Iya. Iya sayangku. waktu ku kecil aku nggak tahu yang mungil mungil ku sentil ku kira pentil gak taunya saru Ken jangan dong banyak anak kecil belum Jangan rusuh-rusuh. Jangan belum nggak baik belum tutup itu nah itu tadi apa gak taunya pensil oh waktu ku tolak aku gak tahu yang nongol aku senggol aku kira botol gak taunya Niken jangan gak nggak boleh taunya nggak boleh pistol Oh, tembak dar ya Allah mas situ aja urung lah wes matamu kena kabeh Kena kabeh. kupingnya urung Ya sitoke genep ana pisan ya. wes kenapa ayo dine sing dine matamu wis entek ya Oh, tak matane. ini nane mata udun kae Moto udun tak gone suket di Mas. wis nyebrang meriah untuk Niken Salendri wah hebat masih muda cantik bertalenta yang sangat luar biasa Istimewa. mengharumkan nama kota Kota Kediri Kediri. bahkan di kancah nasional Amin. siapa lagi kalau bukan Niken Salendri amin nama itu membawa doa amin Niken Salendri Heeh. wong ki nek dengan 5 suku kata itu pasti sukses Niken Niken Salendri oh iya Yudo Bakiya 5 lagi terus lodong Loro. kurang gur loro kamu nenek jone ya jolodong ya telu telu gak penak apa tambahin ben Apa? genep 5 ya Piye kan? jolodong ketek sukses sih malahan sukses Yudo telek. wis pas mau digolek-golek Ah. mewah piye kowe iki gak kena Niken Salendri 5 Yudo Bakiya Lima. pas Pak Mujono asine ya 5 lho Kok iso?
Bapak Mujiono. Oh. Pak Mujiono. Lah iya 5. Pak Mujiono. Oh, 5. Bambang Balowo lho. 5. Abah Soleh. Asine ya 5 iki. 5. Asine Mas Abah Soleh. Oh, 5. Lho Mas, soalnya wong Esa. Udah nek Mas e. Enek Mas e. Heeh. Mas Abah Lodong. Soleh. Mas Lodong. Oh, telu. Bapak Lodong. Kurang. Kurang. Iki lho, Pak Mujiono 5. Heeh. Mas Abah Soleh. 5. Bambang Balowo 5. Heeh, Bambang Bawowo lho. Balowo. Iya. Kok wok-wok nek. Aku ora 5 ritek wis ora apa-apa. Bu Wali Kota ya 5 lah. Apa jajal? Siapa tak jenenge ya? Mbak Vinanda. Mbak Yu Vinanda. 5. Iso pas lho. Lah Gus Kawim. Gus Kawim. Gus Kawin ya 5. Sopo tuh? Bapak Gus Kawin. 5. Heeh. Ya, 5 goblok. 5 to jan kabeh. Iya. Sing ora 5 mek aku tok. Iya kowe tok. Nih, wong nek pikirane buntet biasane ngono. Heeh. Heeh. Ya wis aku ora 5 ritek wis aku melu aku. Ndak melu 5 Mas Bambang. Wong Bisa jane 5 demungi lojo lodong ketek. Enek jane 5 Apa? tapi ora nama binatang. Kowe gelem apa piye 5? Pokok sing apik-apik. Ya, almarhum Lodong. Lho 5. Lho, 5. 5. Ya, 5 ya. Ya, Gelem ya? gelem ya. Siapa? 5 lho kuwi. Almarhum Yudo. 5 ya. Lho, lah kuwi nenek bakiake guri. Oh, enek bakiake. Heeh. Enek Yudo bakia. Bakiake. Yudo bak. Iya ya. 5. Wis. Gelem ya, jajal sing apik-apik. Sing apik. Diganti Pak Haji Lodong ngono ya. Jajal iya, Pak. Bapak Haji Lodong gak diresto ini. 6 Mak. 6. Gus Lodong. Lho, telu. Bapak Kiai loh. Ora iso. Apa nih, Iki ra enak iki. Ora iso we pokoke iki. Mbak Niken, Dalam. malam hari ini kurang abdol kalau Iya. beliau Bapak Mujiono nggak hadir di atas panggung. Oh iya. Jadi di tengah-tengah kita menyapa para bapak-bapak, ibu-ibu dan mas-mas, mbak-mbak yang hadir. Oh iya. Gitu ya. Oh iya. Mas Lodong sudah tahu kan Pak Mujiono? Udah tahu. Yang Mana? mana? Oh, piye to? Sing ngendi? Sing Yang ngundang mana? loh, yang punya sohibul bed loh, yang punya acara loh. Sing lenggah lho Mas. Sing Lah ya, endi, sing lenggah Pak akeh Mujiono. lho. Sing lenggah ning sofa empuk iki lho. Sing Endi, endi? Sing jilbabe coklat iki. Ngalah ketemu bapak kok. Bapak itu laki-laki. Anu sing Bapak ini gawe rok. Sing yang mana Pak Mujiono? Paham Pak? Pokoknya ini apa ciri-cirine pakai kopiah hitam. Wis golek ono Nah, dhewe. Guliono pakai kopiah hitam. Pak Mujiono kopiah hitam. Di Ya. sofa-sofa. Di sofa-sofa. Sofa-sofa. Kacamataan. Padahal ireng kopiah ireng ya enek. Kaya padha kacamatane. Ben, silakan. Ayo sing ndi? Kacamatane 2. Iya. Berarti Pak Mujiono sing Sing ndi? lah Pak ngaku ono Pak. Alah kok kono. Mungkin paham apa ora to? Coba dianut ke bawah to. Yang Pak Mujiono yang mana gitu loh. Pokoknya nganggo kacamata. Hei, Bang. Apa? Ini nganggo kacamata wong itu. Iya, Ini nganggo- nganggo kacamata. Iya ya Pak Mujiono. Cirinya pakai kacamata. Pokok kacamata. Ya, ya. Ning sofa. Ya ya ning sofa sing gawe kacamata. Mriki Pak.